iya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Sawit kok mandeg ming arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soalnya ki digrojol-gronjol ngene to padalane. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki, Pak. Piye? Lah ya langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning buri. Mergane ya kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane ya kabeh ning kene ternyata kathah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing halus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Dadi sesuk sapa redi sok bali